saking payipun Bapak Riyanto katur dhateng dalang cilik Rizky kula dherekaken. Ngaturaken kegununganing lampah neringgih Raden Gatotkaca saking kasatriyan Pringgondani minangka kegununganing lampah ingkang badhe kababar mari kalanggan menika kanthi lampahan Gatotkaca Wining Seda Sumangga. Panjurung pandinga andika ing samangke babar Dawa Haribawa ugi pratandha wisudanipun Bagus Ayesa Kendhok Ayunisa tansah winengku nugrahaning Gusti Kula Agung. Sagung para tamu dereng kepareng paripurna laju darmaning upacara ing samangke taksih sawanipun kadang miranem namung kewala njrantu anak kula Rizky samekta mriga putra saking keluarga wonten ing padukuhan Celebung Gunung mriki kasengguyung moreh pinangka pamekaring budaya Jawi murih tansah lestantun wonten ing bumi Nuswantara Arokmi niki handika kepareng paring panyengkuyung panyaruwe panggula wenthah ing samangke kuncara Jayeng Bawana ugi kuncaranipun padukuhan utawi minggahipun dhateng leladan desa Saranalan ugi lebda ing karya ing samangke riwusnya Ki Dalang Rizky nglekasi gatining Aringgit Mardika kadang wirane mangenipun marak mangarsa ugi kunjuk katurangipun sakyaning para tamu Mardika ugi mbok bilih keluarga ing samangke kepareng badhe foto sareng sakat mojo ari kalenipun sampun purna kadang wirane mangenipun marak mangarsa kawula aturaken ing ajeng sekawit mbok bilih sampun rinumpa purwakaning ringgit datan wenten pamatur saklinturipun namung muhung berkaing Gusti Agung Purwa Madya Wusana lajuning dharma binerkanan dening Gusti ingkang Maha Agung satemah lulus raharja risangat maja nambut guna silaning akrami tansah jinangkung baboning kawiryan nggih kepareng miyarsakaken gelaran ringgit wacucal nggih ari kalem nika lumantar Ki Dalang Rizky mapan wonten leladan Celebung Gunung Saranalan kanthi lampahan
Gatotkaca winisuda ngiras pantes nyarengi wisudan anak kula Miftahul Khairun Nispati ugi bagus Abdul Aziz Afandi ingkang tumapaing padha pangibadahan lestantun karena sadengah polah saha tingkah saha pakarti rikalanipun manjing pinangka balewisma tartamtu setunggalipun ibadah kunjuk dhateng Gusti Allah Subhanahu wa taala. Mugi lebda ing karya sasana kunjuk dhateng Ki Dalang Rizki sumangga sugeng hampir sami kanthi mardika kula dherekaken.
kang dadya bebaning kandha anenggi adeking negaring Pringgondani nenggi Sang Dyah Ayu Arimbi ingkang hamondong kang putra kinasih katresnan ingkang garwa nenggi Satriya Jodipati Aren Haryawerkudara ingkang putra nenggi Sang Jabang Tetuka tatkala semono Sang Jabang Tetuka nandhang raga labet ponang puser ingkang dereng saged kapuput bebasan saking genggamaning tan tumama marang pusre Sang Pekik amrajihani blihing tembe Sang Tetuka bakal dadi pepintaning titah karana wiwit lair wis kasingan sifat kendel beda klan baliwah limrahipun kawistra wis pepak kang samya sumewa ingkang rayi darah braja nenggih Raden Brajamusti Kala Bendana sinartan prapat Nyanata Ndrawati Sang Prabu Sri Bathara Kresna daya-daya nggenya hangacarni kepareng lucitaning driya yaksa kura rupa gora kang magiri-giri Kakang Mbok Arimbi saka panandhange si Jabang Tetuka wis katon sumedha ela lamun Pringgondani suthik yen kenggonan tedhak truning mungsuh kudune Kakang Mbok Dewi Arimbi bisa tanggap marang lakon kang mbok sandhang Kakang Mbok Kakang Blojo Denta Kakang Mbok ki ora luput jalalan kabeh lelakon kuwi mesti wis pinesti marang panguwasaning Gusti dene titah mung sak delmong lakoni to Kakang Mbok ora yen cara aku bayi kuwi cetha bakal dadi klilip alwung Jabang bayi enggal disirnakake saka lumahing jagat kurping bawana adhiku Kala Bendana Kakang Mbok Dewi Alimbi Kakang Blojo Denta bayi ki ora luput jalanan bayi ki durung duweni dosa lan kaluputan ibarate iceh putih nanging aku ora sarujuk yen to si Jabang Tetuka bakal glintir Prabu Pringgondani tinimbang aku nyipati dadi Tetuka dadi ratu Pringgondani dadi dalan moh liwat dadi banyu moh nyawa minggat saka Pringgondani Yayi was kelawan sumelang sanadyan Yayi Braja Denta ora sarujuk nanging kang baku Jabang Tetuka kuwi kang bakal glintir Prabu mring negara ing Pringgondani dadya satriya kusumaning bangsa dene bab durung puput pusre si Jabang Tetuka Yayi Arimbi aja kuwatir amarga Dimas Permadi kang sageh ngupaya pusaka piranti sarana puputing ponang puser Jabang Bayi Tetuka kanthi mangkono hayo tak kanthi mrepeki Dimas Ayu Permadi monggo Koko Rabu kula dheraken Jalena gawe srana murih raharajaning praja
Wayah ulun Permadi kita kang upaya pusaka sarana puputing ponang puser Jabang Bahi Tetuka. Piye kabelusanane kir? Tadah sewu Tetuka Kanjeng Pikulun. Kula namung saged ngrebat wrangka pusaka senjata Kunto Wijaya Danu saking Raden Suryatmaja Pikulun. Werkencang warudoyong pak pong bu bolong kali cedhe sapa sing gawe. Nggih Permadi. Nadyan to mangkono kita tetep bisa muput ponang pusere Jabang Tetuka. Nanging eling dieling ya nggir. Besok yen to wis tumapak mangsa kala pusaka bakal bali manjing wana ing mrangka. Nanging pusere Jabang Tetuka wis kapuput, Jabang Tetuka bakal dadi pepintaning Jawata. Ngundurake pangamuking Patih Sekiputantra sak wadyabalane. Kanthi mangkono, ayo tak kantri manjing jroning kacandra dimuka. Nguput punampun Jabang Tetuka, monggo pikulun kula dherekaken. Punikata warnanira Sang Hyang Narada kang wis sembada
Amuput ponang pusre si Jabang Tetuko. Sigra kacemplungaken ing kawah Candra Dimuka. Kajedi saklebeting kawah Candra Dimuka. Den jadi senjata-senjata kadewatan. Andadosaken daya kasantikan, daya kaluwihan, otot kawat balung wesi, tantadas tapak palu sisaning Gorinda. Kaelokan kang dumadi marang si Jabang Tetuka. Ilang sipating Jabang Bayi, dadya satra gagah pideksa, kagiat para dewa, tridasa wataknawa. Kita wis dadi satriya wiwit dina iki. Sineksen jagat sak isine. Ulun paringi tetenger sira Raden Gatotkaca. Wis mangkono kita wis dadi pepintaning Jawata, satriyane para Jawata. Kita kudu bisa ngundurake pangamuke Patih Skiputantra sak wadyabalane. Enggal budal nggih Gatotkaca. Kula ngestaken dawa Kanjeng Pikulun. Janur
Leren Raden yen jangkene durung teka yen jangkene durung teka Bapak yo bapak kawi lima kawi Latah Arjoko Blahblis laknat iki ana satriya gagah mencorong dadane murup sak obor. Sapa jenengmu Gus? Aku utusane ngadil saryane para Jawata. Jenengku Raden Gatotkaca. Buta. Gegayuhane ratu Gustimu ora bakal diminangkani. Latah. Yen ngono kowe kang dadi pepalang anggone Skipu Tantara bakal rebut yaiku Dekabar Mayang. Ayo apa apamu ke margane patimu. Waduh mati aku. Putra Nata Nata Keskanda Bapak among Gusti among Gusti Kang menang murpu wisesa carane manis-manis dhewe belang ing isenan poko putri Indonesia Raden kali saking sambika Ayo Gatotkaca. Ya, kowe Ramane dhewe katawa dhewe Nursita sampai pinta Raden aja wangkarang priya mane-mane bapak ya bapak
Kancang Warudoyong Pak Pong Bu wolung kali code sapa sing gawe. Nger Gatotkaca. Jeneng kita iku satriya. Mula aja nganti pisan-pisan nyemekake mungsuh sarana nyokot. Becik lamun sira untir gulune nger sendika ngestaken dawa Biglun. ayam tentram sawangane nguri marga ramane dhewe gone swicarane anurata putri Indonesia Anurata Rama rarane ngemu siya mane man gones Pracin nanging soksma Bapak ya bapak genis wicarane Desmalaning rat leteking jagat. Satriya. Gagi balekno patine patih Kuputantra. Gagi apa abamu? Kene margane patimu. Gendes luwasak solae Ramane dhewe tanpa mundur mati aku. Prawasa Rama Mati kowe. Ya. Ayo sambat to. Putra putri Indonesia kang jati. Aja
mati aku. Naku jane ler jajangyo. Aduh, Gatut Kaca. Wene ana urip aku. Aku ora bakal wani klan kowe. Ayo Sampato Sirna Margalayu kowe. Mas. Aduh. Sloka pathok ing lailo sirama menyang Solo leh-leh payung mondho nek cintit lalape wong mati ora obah yen pamatine bocah yen urip golek duwit. Sloku bathok bathoke ela-ela sirama menyang Solo le-le payung mondho mak jentit lololoba wong ora obah medeni bocah yen urip golek rasane seneng tenan. Ning lha kok ana sing kurang to koyo ini. Iki Gareng ro Bagong iki nang endi ya? Coba tak tembangane mbok menawa rene. Oh, Sinom. Sing lanang seriman sing wadon siniwati kaya ning umpul wong agung mangsa gawi janji sabar waton ra kesusu sawae jembar parine lamu wong agung mangsa medi ngetan pelingulon apa sediane kelakon panembahan senopati orang aring kudu eling kang peparing nyuwun ngapunten Mas Gareng. Nggih.
nembe latihan nggih munggah medun nggih wong tuwa. Mboten napa-napa kalau nggih nembe latihan. Kepati Malam minggu kota Solo pancen rame saya rukun setia rukun ketong royong nyambut gawe yang ana sudane homola Brambang saksen lima berjuang laponegara tanah peeng siang ratri tegane kambil ijo bejane sing duwe bojo nanging aja loro Pipolondo kacang dionceki jangan ngesu aja mepet-mepet nak tias engsa Bungaku kang tanpa pepindhan kang gareng. Dene aku ki ditimbali karo Pak Bayan supaya mayang ana ing ngramekke adicara ning dina iki. Lho, adicara apa ta iki, Truk? Lho, ora ngerti apa kowe? Ora. Mulakno nak wong ki gatekke. Gatekke, Ibarat malu bertanya sesat di jalan. Pepatah ngendi kuwi? Mbok. Iki ana dicarane resepsi daup pinanganten Mbak Nisa karo Mas Aziz. Oh. Lek ijabke kapan? Ayo mbok. Wau lek sanjang. Oh mau. Tabuh jam 09.00. Lah kowe wis dibojo urung ta, Reng? Lho wis tuwa kaplak kok meneh kok urung dibojo. Lho kowe wis tuwa kok wis. Ora tiri-tiri loro lho. Ora tiri-tiri loro lho. Kok cilik? Ayo jan semene iki kok. Lah bojomu pira? Siji. Yo iki atur-atur apa? Apa ya? Ya apa? Muga-muga pinanganten kekalih dadi yo pinanganten kang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Ha saiki iki wis ditanggap karo Pak Bayan. Sesuk ndure. Lho, sapa? Pak Lurah. Besok nak ana dicara apa-apa kok ditangkap. Ya muga-muga wae. Lho sing mase lanang wis kok ngendi to? Sekolah Lamongan. Ado ya, ado. Laman iki ngendi? Ayo Mbu. Jawa Timur. Entah.
Wis tau rek Jawa Timur. Wis. Napa? Piknik. Arep ngendi? Bali. Lho. Kok Bali? Lho, wong jare nang Jawa Timur kok nang Bali. Lho, lewat. Lewat, Saya gentenan kowe apa donga sing kanggo pinanganten kekalih. Ya muga-muga pinanganten kekalih dipun paringi momongan. Momongan ingkang migunani dhateng bangsa negara tuwin agama. Ah bener kuwi to. Lah saiki iki aku pengen gawe omah. Lho, omah? Di duit apa kowe? Duwe. Omah sing tak maksud ki dudu omah iki. Lho, omah apa? Omahku nganten. Apa? Gubuk asmara. Lho, kuwi gubuk kudu omah. Oh, ding lali aku. Gubuk asmara. Kanggo pinanganten kekalih. Monggo dipun aturaken. Singkar nyingkun wiwitane nyingkar nyingkur lingsam yen lelampahan kang uri tresna tulus margoning buk jen wong tuwa ki anane mingkre karo ya Mas Gareng. Ing ngapura sing kathah nggih Mas. Nggih, mboten napa-napa. Mangga Bu Yanti. Yen lewat aku kelingan gubuk kae biyen tak goleren. Ayo. Ing cagak kebak tulisan warna abang tondo isih prawan jenenge gubuk asmara biyen nate tak nggo andum tresna tanpa bantal tanpa kuasa buat abote ke taman asmara gubuk kae nyimpen pati wiwit biyen tumeka saiki gubuk kae kebak crita wanci ratri nganti kaget rino
Sajroning ati datan luntur saya ati aku kowe dadi garwa mergo lirik ing kubuk asmara lewat aku kelingan gubuk kae biyen tak goleren ning cagak kebak tulisan warna abang tondo kasih sayang senenge gubuk asmara biyen kae tanggo andum tresno tanpa bangkal tanpa kloso kota bakti ke taman asmara gubuk kae kebatrita wiwit biyen lumaka saiki gubuk kae nyempati awet dino nganti gadat rena jenenge gubuk asmara dan kae tanggo andum tresno tanpa bantal tanpa kloso kota bakti ke taman asmara Gubuk asmara sampun kaaturaken. Piye reng? Wis sumringah. Aku tak takok. Takok apa? Iki karawitan saka ngendi to? iki sing dadi pertanyaan monggo Mas Petruk monggo Iki karawitan saka Desa Soronalan. Jenenge Ngudi Laras. Gini arti. Cah pinter kok. Stres apa? Ketiga kacau. Alah. Muga-muga karawitanmu dilaras. Lho kok sik pimpin karo sapa? Mbak Sri. Oh, Sri Uning. Sri. Kok Sri Uning ora? Oh, Mbak Sri. Muga-muga karawitanmu dilaras saya ngrembaka anjing bawana. Amin. Gong muni to, Gong? Lho, jak omong ta aku, jak omong. Omong apa yo? Kowe rung ngatur-atur ge Mbak Pinanganten kekalih. Tur apa ya? Ayo apa kono? Ayo. Ayo.
Ya moga-moga wae dadi keluarga kang sakinah mawaddah warahmah. Lu padha mau. Dina iki aku kok pengen nembang meneh. Kuwi mau wis saiki aku. Apa? Apa ya? Apa ya? Derek kula. Aja dipleroki. Aja diplerok. Jebule Mas Petruk ya wis ana undak-undakane aja diplintengi. Kacane mate anyar ben ora mlerok. Ngerti cara aja ditinggal kapribaden ketimuran mengko keri ing jaman kok ya sing eling eling bab apa iku budaya pancene bener kandamu ngerti cara aja ditinggal kapribaden ketimuran mengko keri ing jaman mbok ya sing eling eling bab apa mas iku budaya pancene bener kandamu Aja dipleroki wis katurake. Iya apa meneh ya tembange. Monggo. Mas Petruk Nggih. Sinten kang badhe nyumbang lagu monggo minggah wonten panggung. yo inggih monggo ingkang badhe nyekar monggo Mas Cek. Apa to, Truk? Watuk. Lah kok mlebuke mik sengaja. Nggih. Nggih niki tak sumbangsih. Lah ketung suarane mangke rada nglamber-nglamber gitu ngapunten nggih. Niki kagem risang temanten kekalih. Nggih. Mugi-mugi saestu enggal paringana antut runtut panana ayom-ayom tentrem satemah dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Nggih. Nggih. Enggak, didindingke Mas, sepinten?
gegarane wong agremi tutu pandha tutu rupa hamong hati pawi taneng luput pisan kena pisan yen gampang luwe gampang yen angela ngelke langkung tan kena ti numbas harata nggo dadi ati dados Ising kaya ngapa wong nyatane kelakon seprene bali gendro wakasane malah bangun tresna tutu banda tutu rupa ngomong ati ati tak taline yop rokok kapendane
Entes iki apa, Truk? Takok jan. Dadi ati Mas Hati-hati. Petruk. Tur nuwun. Sinten kang pareng nyekar? Bapak Sugianto ingkang Pak bawa. Sugiyanto. Monggo sinten kang badhe nyekar malih? Kula semanggaken. Saben bengi nyawa yen memajang mung karo janur kuning tak kudange Mas Gareng kembang wae weton gunung Pacitan sarwi panas udan panas udan panas panas udan aling-aling caping gunung najan wadon sarwi Juling kumandang suarane ngetan paling ngulon apa setiane kelakon inomaning banyu
Iki apa, Truk? Bar iki caping gunung. Oh, caping gunung. Nang omah ana capil, ora caping kuwi. Caping gunung. Apa meneh, Truk? Wis Kang Bagu wae muga-muga keluarga pinanganten tansah diparingi urip kang ayem tentrem gemah ripah lo jinawi dadi keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah ingkang gerah dipun paringi sehat ingkang sehat dipun paringi luwih sehat malih ya Truk napa lho kae kok ndara Gatotkaca kok mebur kaya arep sanegara pringgondane ya wis ayo diswani yo praja genira mengko
jagat wasisaning Bathara. Anakku nggih Gatotkaca. Kula wonten timbalan paringan dawuh Kanjeng Ibu. Wus tumapak mangsa kala. Sira bakal winisuda dadi ratu ing Pringgondani nggir. Yektine pamanmu kadang brojo lan ibumu ngayomi marang jumenengane anakku Gatotkaca. Menawi tetila katon kang putra mung ngestaken dawuh Kanjeng Ibu dhateng Kanjeng Paman brojo sanesipun. Ingkang kula suwun pangestunipun kemawon. Iya nggir. Dadi ratu monabot sanggane. Mula dak suwun sira tansah adil marang sak pepadaning titah. Amarga ratu iku ora mung panguwasa nanging uga pengarep sartane pengayom kawulane. Inggih Kanjeng Ibu. Wah. Gatut. Kowe tak pangestuni. Muga-mugamu dadi ratu bisa lestari. Sartane negara Pringgondani. Saya Kuncara Anjayeng Bawana. Lan meneh yo nggir. Muga-mugamu dadi ratu ing Pringgondani kalis ing Urbeda. Nggir Kacanegara. Wau to. Dereng purna nggih nyomahi warem pangandikan. Kedadak gegering Jawi ingkang minggah ning sitinggil negering Pringgondani nenggih swanipun Raden Brajamusti. Waduh Kakang Mbok ketiwasan Kakang Mbok. Sowan tanpa tinimbalan Dimas. Ana parigawe apa Yayi Brajamusti? Sewu-sewu lepat kula tadawadana Kakang Mbok. Dinten sak mangke negari Pringgondani sampun kinepung dening Wadyabala Permalang. Kakang Mas Brajadenta Balela arsa jongkeng dhateng karatuanipun Angger Gatotkaca. Pangeran, kados pundi menika pangeran? Yen kaya mangkono Gatut kang kudu tumandang gawe. Gatut gage papakno pamanmu Brajadenta. Ora iso nugel baugnane Brajadenta. Aja ngaku anak Werkudara. Merawi tinutrung katon kang putra nyun pamit. Sing surtiti ati-ati duga-duga digawa ya nggih Gatotkaca.
Gatotkaca. Kula wonten paring adha Kanjeng Paman Brajadenta. Mangertiya lamun pramanmu Brajadenta ora lila yen to Gatotkaca bakal winisuda dadi ratu Pringgondani. Amarga kowe iki klebu trubusaning satru kang bakal jajah mring negara Pringgondani. Duh Kanjeng Paman, kula namung ngangestaken dawuh Kanjeng Paman dalah Ibu Arimbi. Mbah ora idep, pancene wis rusak tatanan praja Pringgondani. Kakang Mbok Deari wis blereng marang katresnan tegel negake patine Koko Prabu Arimbo. Amung karep nyanding lan Raden Werkudara mongko cetha yen to Prabu Pandhudewanata kuwi tedhak turuning Raden Werkudara kuwi tedhak turuning Prabu Pandhudewanata. Sampun Paman, kula mboten trima mripat kula ngucap ngrasani Kanjeng Ibu Arimbi dah Kanjeng Rama Werkudara. Alah. Ayo, apa-apamu? Monggo kula atur nampi punjungan Paman. Ayo Gatotkaca sambat to. Ya kowe. Ayo iki Prabu Brajadenta. Ora mati kowe. Ayo sambat to kan. Ayo.
Nggih Gatotkaca. Kula wonten timbalan Kanjeng Paman Brajamusti. Mangertiyo. Sejatine pamanmu Brajadenta lan Brajamusti kuwi laire kembar. Mula bebasan sebaya mukti sebaya mati. Pamanmu iku kudu mati sampyuh nggih. Lajeng kados pundi caranipun Kanjeng Paman Brajamusti? Pun paman kudu mati saklon lan Kanjeng Paman Brajadenta. Pun paman bakal manjing epek-epekmu kang sisih tengen. Sak banjune gage sampurnakno pun paman saklon sedika ngestaken dawuh kaman. Ya mas kuning pusurakan ngiring wis mong anu rata raden anu rata gones raning emosia liap netra Loh, Gatotkaca iki. gones Weh, elok. Wah. Lah dalah. Gatotkaca isih wani maju perang. Sanadyan tinubut 1000 prajurit Gatotkaca datan mundur Paman Brajadenta. Yen kaya mangkono, ayo sirnakno pun paman, monggo paman. Janur gunung gonis ukuran bunder pinolong aja leren manem-manemban aja leren kunis yen jangkane durung teko iring moko ora iring moko raden watu winur sita sun pinta rama sun pinta gonis ajang kelarang priya Mati weh. Lela lela jangka gara genis naku delir jajat desa tatin nana rama telatenan genis Ya. Dan. Ya. Karo mati aku. kawilimu kawilimu rama kawilimu genis putra priyadan yang truna
kacarita genya candhak risang Raden Brajadenta dening Raden Gatotkaca. Sigra den tempiling mawiyasta tengen dening Sang Kaca Negara. Eling-eling wis kepanjingan dening Raden Brajamusti. Mapaning epek-epek sisih tengen noyah nayo baskaraning titi mangsa. Raden Brajadenta dalah Brajamusti pecah sampyuh yitmu kekalih manjing aning anggane Raden Gatotkaca dadi Aji Brajadenta Brajamusti. Aduh mati aku Gatotkaca. Kanthi purnanipun gelaran ringgit pacucal kanthi lampan Gatotkaca wisuda nggih wisudan nyarengi wisudanipun Dimas Ayu Nisa sinartan Bagus Ayus numpusi jangkaning kalakrama kanthi pamungkasing atur alhamdulillahirabbil alamin Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur suwun.